Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Dateng pangarsanipun sesepuh bini sepuh linangkung pangemban pangembating Praja Satriani Negari wonten ing Kecamatan Panjatan Kabupaten Kulon Progo. Katur pakurmatan penyanipun Bapak Camat wilayah Kecamatan Panjatan dalasan unsur muspikanipun penyanipun Bapak Kapolsek dalasan anggotanipun panjenenganipun Bopon dan Ramil dalasan anggotanipun menapa dene saking kantor urusan agama KUA Panjatan Kabupaten Kulon Progo ingkang kula hormati. Kang kula hormati penanipun Bapak Lurah Desa Kanoman dalasan sedaya perangkat desanipun, Ketua BPD menapa dene anggotanipun, tokoh masyarakat Bapak Haji, Ibu Hajah linangkung penanipun Bapak Haji Ngatijan BA ingkang kula hormati dalasan ibu, minggahipun penanipun Bapak Haji Suroto Dujo Suroto, Bapak Haji Subardi, Bapak Haji Ayub, menapa dene Bapak Haji sanes-sanesipun ingkang boten kula sebat setunggal-setunggal sedaya ingkang katur pakurmatan. Kang kula hormati ugi Bapak Ibu kaum muslimin muslimat linangkung grup campursari sholawat saking Pathuk Gunung Kidul. Ibu-ibu sedaya sami sehat? Sehat. Bapak sami sehat? Alhamdulillah. Ingkang sepisan kula lan panjenengan sedaya muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allah paring kenikmatan menawi wau dereng jawah ngrasake sumuk nggih Bu nggih. Saniki diparingi grimis ragi ajep. Kula panjenengan sedaya syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala paningali isih iso dikedhepke, sikil isih iso diselonjorke. Nggih mboten? Wonten sing leye-leye nang tembok, wonten sing leye-leye ten saka alhamdulillah. Jalaran nek wis ra iso leye-leye malah dileyeke. Nek wis ra iso kedhep dikedhepke. Nggih mboten? Alhamdulillah. Sholawat dalasan salam mugi katur datang junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten lan dalu kula lan panjenengan sedaya maos sholawat ing pangangkah kula lan panjenengan sedaya benjang pikantuk syafaatipun amin ya robbal alamin. Wonten ing kalodhangan dalu menika ngawontenaken acara pengausan halal bihalal Desa Kanoman. Kita tingkatkan ibadah, mohon maaf lahir dan batin agar menjadi orang yang kembali fitrah. Dados kula lan panjenengan sedaya kesempatan dalu menika nyuwun pangapunten lan paring pangapunten. Gusti Allah njanjekaken sing sapa wonge gelem siji silaturahim, loro njaluk ngapura, telu paling pangapura, papat nindakake salat zakat infak sedekah haji lan samudayanipun, mongko ingsun Allah bakal maringi swarga. Amin. Wah, ditungake mlebu swarga kok suwe-suwe. Mugi-mugi ibu-ibu, bapak-bapak sing rawuh niki nggadahi utang cepet lunas. Walah nek ditungake utange lunas semangat. Sing turu gregah. Amin. Nah, pertanda kula lan panjenengan sedaya tiyang niku pengin gayuh swarga. Disemak. Nek tiyang gayuh swarga niku nek krungu ayate Gusti Allah pasti hatinya bendeng Allah, Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung.
jannatin 'arduha as-samawati u'iddat lil muttaqin. Wasarinu, bersegeralah. Menawi basa Jawa padha gegancangono, padha cepet-cepet to. Didhawuhi napa? Mir rabbikum, njaluk pangapura marang Gusti Allah. Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard. Sing sapa wonge purun paring pangapura lan nyuwun pangapura, Gusti Allah mboten tida-pida badhe maringi jannah suwarga. Sing suwargane Gusti Allah mboten namung alit, mboten namung ciut, wasamawati lan sak jembare langit lan sak jembaring bumi. Dingge sinten Bapak Ibu sing rawuh niki? Amin. Ungitat lil muttaqin, diparingake tiyang ingkang takwa inggih menika Pak Dan Kapolsek, Pak Dan Ramil, Pak Camat, Pak Lurah lan warga desa Kanoman ugi Bapak Ibu sing rawuh niki. Alhamdulillah. Niki jamaah saking Depok, jamaah saking Tempel, jamaah saking Wonosoro, saking Darul Ulum Galur lan Kanoman saha kiwatenganipun. Alhamdulillah. Mila kula lan panjenengan pengen njaluk suwarga direwangi bismillah saking griya. Mila kula munggah saking mimbar. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ajeng macul bismillah, ajeng mapan turu bismillah, arep njunjung mayit bismillah, arep njunjung anake, njunjung liyane, ayo bismillah, kebo bismillah, ngarit bismillah. Kabeh nek nganggo bismillah oleh rahmate Gusti Allah. Mardotilah intang surullah yang surukum wa sabit atamakum. Barang siapa menolong agama Allah, kados Pak Dan Ramil, kados Pak Lurah, kados Pak Camat, kados Pak Kapolsek, wa sabit atamakum, maka ingsun Allah akan menolongmu. Datang kula lan panjenengan sedaya. Amin ya robbal amin. Pak Kapolri wingi lebaran 24 jam nganti bojo lali, anak lali, nggih mboten? Direwangi labuh labet mringnek goro, nggih mboten? Mila kula lan panjenengan sedaya upload salam hormat pada Bapak Kapolsek napa dene Pak Dan Ramil yang memantau jalan demi ketertibnya lalu lintas. Peda-pedae bodo do arep bali wangsul kampung halamane nyuwun pangapura kalih tiyang sepuhe. Nah, mila sing purun njaluk ngapura lan paring pangapura janah suwargane Gusti Allah ingkang dapipun paringaken. Mila nika dekore nggih wonten gambare kupat ngene kok nggih. Kupate janure napa nika? Kupat janure tuwa melawi lepat nyuwun pangapura. Ngoten nggih. Yuk waru-waru doyong-doyong neng pinggir kali. Bapak ratau momong orang ngerteni. Atau nggih ora tau momong ora ngerteni. Ini nek ibu ngerti. Jerih payahe anak. Mila anak adoh-adoh Jakarta Subaba Kalimantan do wangsul peda-pedae nyuwun pangapura kalih tiyang sepuhe. Lah mila kula lan panjenengan sedaya pengaosan alal bihalal menika tujuanipun nyuwun pangapunten lan paring pangapunten. Insyaallah Gusti Allah badhe paring rahmat, Gusti Allah badhe paring ridho dhateng kula lan panjenengan sedaya. Amin ya robbal alamin. Kuncinipun mlebeten swarga mangke limbukane mangke niki poin sithik. Pak Kasran niku nek ngaji poin. Poin kula lan panjenengan sedaya kuncine ten swarga jidat maca syahadat. Kaping kalih rolat nindake salat wajib. Kaping tiganipun lukat bayar yakat. Ibu-ibu desa Kanoman yakat fitrah sampun, yakat emal nggih sampun pikantuk 3 dosa gangsal yuta. Alhamdulillah.
Mila ibu-ibu Aisyah desa Kanoman bekerja keras banting tulang, menggunakan otak kanan, otak kiri, otak tengah dan tenaganya demi fakir miskin yatim piatu duafa ingkang wonten desa Kanoman. Alhamdulillah. Mila kula lan panjenengan sedaya wonten ing kesempatan dalu menika saling halal bihalal nyuwun rahmat ridho dalem Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalipun rolat nindakake salat. Mila kula lan panjenengan sedaya kunci hidup, kunci swarga adalah salat. Kanjeng Nabi nerangaken nek kowe arep mlebu swarga lebonono nganggo kunci, kuncine salat. Nek kula panjenengan sedaya mboten salat mboten bakal iso mlebu swarga. Ginana sing ngayal ya nang emper-empereran ngono. Ha nggih. Ya emper ya trocoh to nggih. Wong saniki grimis mawon ya trocoh. Lah mugi kula lan panjenengan sedaya mboten ming neng emper ning mlebu neng swarga. Swarga niku mangkeh endah lan peni nek jenengan buka Al-Qur'an sungguh luar biasa. 72 widodari kasur baboten cawisi. La ilaha illallah. Mah yo kaya mayit nggih. Nah, 72 widodari dicawisi. Niku nek sing kakung-kakung sing ngladeni widodari. Nek sing putri-putri sing ngladeni widodo. Nah, alhamdulillah. Ngersake napa Mas? Teh hangat. Klek-klek teh hangat. Ngersake napa Bu? Niki kembung susu jahe. Wonten susu jahe. Panjenengan buka ten Al-Qur'an, surga itu ibarat sungai Bengawan yang ada airnya yang mengalir. Di samping airnya mengalir, di situ ada buah-buahan, lintang mas permata. Ageman panjenengan mangke digentos dengan luar biasa sutra. Dados niki ibu-ibu agemane biasa ten swarga mangke digenti sutra. Nggih. Agemanipun panjenengan digentos ingkang langkung endah lan peni. Niku janjine Gusti Allah. Sing sakniki wis rambute putih malik enom. Sing sakniki gigine ompong dia didukul renges meneh. Nek wis ra duwe untu dahar cetot dahar pun mboten saged to nggih. Ming dicuwil leku Allahumma barik lana leku. Allahumma barik lana leku. Bahkan wong ndek untu niku le dahar luwih suwe mergane dikunyah minimal 8 kunyahan. Nek sing ra ndek untu ngunyah nganggo apa? Lak-lek mawon. Dahar jatah wong ndek untu karo wong ra ndek untu cepet sing ra ndek untu. Angges cuwil tepang kiwa denger leku. Kiwa denger keleku. Nah niku syukur. Mila panjenengan isih ndek untu disyukuri iso mamah alhamdulillah. Rambute wis dadi putih mertandake wis arep mulih untune wis dadi apa mertandake wis arep ngerem. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mangkat ngaji maca bismillah wangsul ngaji alhamdulillah. Mangkat ngaji maca bismillah
Rasul ngaji alhamdulillah. Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Awassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin bi aril badri ya Salatullah salamullah ala ta'a rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. senenge katipa duka duwe rakyat bisa tawo senenge dadi duka
repote wong garap sawah salate sawaya-waya apa maneh wayahe panen salate ora tau pen amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Mantap Firdaus Gunung Kidul ya. Repote dadi petani, repote wong garap sawah, salate sak wayah apa meneh wayahe tandur salate wah jujur bar poso nek ngapusi dosa. Repote wong garap sawah apa meneh wayahe panen salate ora tau wah nyengkake mung gari rong bentel. Ngerti-ngerti magrib rauman. Nggih mboten? Buruh nggih buruh sing saniki matur jenengan wis ngerti kertune. Neng omah macul napa mboten? Ten omah ngrumput napa mboten? Jenengan pirsa sedanten nggih mboten? Ikmalu lidunya ka annaka tangisu abata wa malil akhirati ka tamutu goda. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kamu akan hidup selama-lamanya, dan bekerjalah untuk akhiratmu seakan-akan kamu akan mati esok pagi. Terus nek jenengan agek ngaji ngoten niku kaya arep urip sak lawase, sing rondo arep rabi meneh, sing duda arep rabi meneh, sing anake siji arep nambah loro, sing bojone loro, sing anake loro pengen nambah telu misale. Nah tambah. Lah niku pengen ning nek panjenengan wis didhawuhi ken salat aja semoyo. Nek salat ampun semoyo jalaran pati niku sak mongso. Fa idza jaa ajaluhum la yastangitu sangata wa lastadimun. Lamun wis teko ajal ora iso den ajokake lan ora den iso undurke. Malaikat niki kula dereng rampung le tandur. Mboten saged. Pokoke nek wis dawuhe Gusti Kang Maha Suci langsung derek dawuh Kang Maha Suci. Langsung dijabut tiang niku les langsung bablas. Yuk ngainal manfus ki mati. Mula niku wae senenge dadi Pak Polisi, banyak uang banyak rezeki. Senenge dadi Pak Abri, banyak uang ditambahi remunerasi. Alhamdulillah. Nek guru dapat sertifikasi, nek sing petani adol sapi. Mila panjenengan aja kalah karo pegawai negeri. Nek pegawai negeri iki nek tanggal loro mikirke koperasi terus judek le ngedum pinter tenan gitu nggih. Dadi pegawai negeri aja mengandalke pegawai negeri lombok ditakwit ditandur, sapi diingu, wedhus diingu, beleh. Nah, niku jenenge peningkatan. Nggih. Mila kula panjenengan sedaya nek wong arep peningkatan niku kudu usaha. Gusti Allah mboten bakal ngerubah nasib ibu bapak kula panjenengan sedaya nek mboten purun usaha. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan merubah nasib seseorang jika orang itu tidak mau merubahnya. Lha senenge dadi Pak Polisi, senenge dadi Pak Abri, senenge dadi Pak Lurah, duwe bengkok, duwe sawah, banyak rezeki, bisa ziarah Mekah Madinah. Amin ya robbal alamin. Mila kula nggih remen. Nggih, tanggane dadi dukuh, tanggane dadi lurah, tanggane dadi DPR, tanggane dadi bupati. Niku remen.
Mergane napa nek kula panjenengan sedaya niku wonten perwakilanipun insyaallah kados pun ngendikaken Pak Camat niku wau. Nggih badhe maju perkembanganipun nggih mboten. Mergi-mergi rusak digatekke. Ini nek mboten wonten perwakilanipun menapa ini instansi legislatif lan yudikatif eksekutif nggih ketinggalan. Ketinggalan informasi, ketinggalan ketinggalan bantuan. Mila wonten ing Kanoman alhamdulillah dipun syukuri alhamdulillah. Nggih. Wangsul kula lan panjenengan sedaya Gusti Allah badhe paring maghfirah kula lan panjenengan sedaya bil lisani bil arham. Njaluk ngapura tata lahir tata batin. Ibu-ibu nyuwun ngapunten kalih bapake dereng? Dereng. Sing nyuwun pangapunten ibu napa bapak? Bapak. Oh ibu. Ibu, le matur pripun? Pak nyuwun ngapunten, yo bapak ha iya ngoten. Wah, malah wonten sing kosong-kosong ya biangmu. Ya kosong wong rung disi kok. Nah, alhamdulillah. Wonten meneh sing karo sing kakung ming rong pelaku 0-0. Malah sok liwat nyampluk, wah kok ngucek. Nah, kosong-kosong ya bro. Karo bojone nyampar mawon. Nah, mila panjenengan kalih kang garwa harus menghormat. Nggih, basa kalih bojone iki basa ora mangan-mangan Pak. Ayo. Nah, nek bapakne mboten basa, ibune mboten basa, mangke anake radong ana tetembungan guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Yang gurune le pipis ro ngadeg. Murid le pipis ro mlayu. Nek ibune bapakne ro bapak, ibune ro bapakne ora basa, anake antasena. Wis gek mangan, Pak. Yo ibune mangsuli, "Ha iya." Yo anake takon, "Kowe mangan ora, Pak?" Lah sing judeg Bu Guru, Pak Guru, "Anak-anak, udah makan belum?" Jawabannya jelas, "Sudah." "Udah minum?" "Sudah." "Tadi mandi enggak?" "Mandi." Begitu dilontarkan kalimat basa Jawa, lare-lare duduk ingkang tenang. "Nggih Bu Guru." "Sinten wau sing matur kalih bapake basa?" "Kula Bu Guru." Isik iso basa. "Le matur pripun?" "Aku arep mangkat, Pak." Nah, niku jenenge ra basa. Mila innamal bungistu li utami makarimal akhlak. Gusti Allah ndawuhke kalih Kanjeng Nabi, Gusti Allah ndawuhke Kanjeng Nabi bungistu li utami makarimal akhlak. Sesungguhnya di dalam budi pekerti Rasul Muhammad SAW adalah untuk menyampaikan akhlak budi pekerti, etika ungguh. Mila nek lare niku dikenalke basa kalih ibune kalih bapake, "Assalamualaikum Pak." "Assalamualaikum Bu." Mangke basa. Nggih. Pun sak Kanoman iki sing tau ketemu kasiran ngoko sinten? Mangacung nek wonten. Kula kalih sinten mesti basa. Kalih sinten basa. Sing cilik saya mendidik, sing sepuh saya menghormat. Niku mergane napa? Didikan bungis tuli utami makarimal akhlak. Nek wis kulino basa mboten basa niku kiku. Kiku. Nek pun kulino basa pun penak mawon kalih bojone. Kula riyen dik nining kalih bojo kula. Nggih Mas. Nek mboten kulino rak dengaren ngoten ta? Nah, dengaren. Lah kan sawalan, Pak. Sawalayu sawilu sawalun. Mila kan halal bihalal niku bahasa Arab. Nek sawalu sawilu sawalun bahasa Arab ugi. Sawalu sawilu sawalun peningkatan. Dadi jenengan sampunipun dalu niki pengaosan harus ada peningkatan. Nek kalih bapake dereng basa terus basa, "Mas monggo unjukanipun pun siap pun unjuk." Njuk garwane, "Nggih Bu, alhamdulillah." Wah, bapakmu saiki pinter basa. Ibune basa kok dengaren. Nah, mah didengarekke. Ning nek sudah terlatih mangke mboten. Nah, mila anak itu harus dikenalkan hormat dengan kedua orang tua. Ridho Allah wabil walidaini wasutullah wabil walidaini. Ridane Allah gumantung ridane wong tua. Mila nek anak niku sampai berani dengan orang tua durhaka, jangan mengharap akan kesuksesan datang. Musibah yang akan datang. Naudzubillah min dalik. Mila kan ummuhu baru ummuha. Ibu kaulah wanita, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah.
kau mengandung, melahirkan, merawat putra putrimu. Nah, ibu, nggih mboten? Ibu harus dihormati karena ibu yang telah mengandung dengan susah payah. Nek ngantek anak wani wong tuwa ngerti nek biyen ngakal beling ngono kuwi bayi dipiyekke Bu. Wah, ana sing dipejet ngoten. Nah, nek anake soleh lan solehah Jakarta Bandung do kondur nukoke jarik nukoke sarung jenengan susah napa remen? Remen alhamdulillah. Sing Surabaya nggawake roti sak dus, sing Jakarta nggawake gula sak kintal temen iki. Sing Yojo nggawake bathik, nggih. Sing Kulon Progo nggawake geblek, sing Gunung Kidul nggawake gaplek. Sing kondang gaplek lan diwul watu lintang apa watu gandul nggih mboten. Nah, Gunung Kidul kan gaplek. Nek kalih Kulon Progo kan wis beda meneh. Kulon Progo sing kondang napa? Geblek. Geblek wates dek sing kondang aloka ciletur pantes nggih mboten. Kulon Progo sing kondang geblek diangkat sing sing Sleman salah. Alhamdulillah. Mila kula lan panjenengan sedaya nek anak niku biru walidani bekti kalih tiyang sepuh rahmati Allah badhe dipun curahaken dhateng kula panjenengan sedaya. Mila disyukuri alhamdulillah. Nek anak niku ngantek durhaka sampai bilang ah sama hus pun mboten mareng. Napa meleh ngantek ngeyel wong tuwa jan ngeyel. Mara tuwa rasa apa-apa kok ngomong wae. Ah, niku jenengan durhaka. Mila nek ora iso auliasmut meneng mendel. Nggih. Lha kula lan panjenengan sedaya kunci wong arep ning surga siji syahadat, loro salat, telu yakat, kaping kawan patso, papat poso. Nek wong poso niku adoh karo sega ning cerak karo sing kuwasa. Dados nek tiyang siam niku adoh karo sega ning cerak karo sing kuwasa. Ning nek wong ra poso cerak karo sega adoh karo sing kuwasa. Dong jenengan. Wingi nggih siam. Ninggalke pinten dinten? Nah, kula ngelekke sawalo nek jenengan sing persih produktif nggadahi utang kalih Gusti Allah gek ndang-ndang di sahur kalih poso nyawal. Kula nggih nyawal Pak, sing setunggal kula mboten nyawal ning nyewel. Nah, mila monggo ten wulan Syawal kula lan sedaya dipun tingkataken anggenipun ibadah. Lah kunci ingkang salajengipun panjenengan wau ngajeng pun midhanget waosan kitab suci Al-Qur'an, dzalikal kitabul la raiba fihi hudalil mutakin. Iku kitab kanggo pituduh menungso. Al-Qur'an iku pituduh kanggo menungso kula lan panjenengan sedaya. Di samping Al-Furqan, Al-Bayan, Al-Qur'an sebagai asyifa. Asyifa ki maknane obat. Tiang sakit waoske Al-Qur'an tiupke ning gelas banyu putih kados tuntunanipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku duk nalika semanten wonten sahabat sing sakit, sahabat wonten sing mundhut pirsa lan nyuwun doa dhateng Kanjeng Rasul. Duh Kanjeng Nabi, menika sahabat menika mboten saged ngibadah, mboten saged menapa-napa. Terus Kanjeng Nabi ndhawuhi kali sahabat njuku air putih digawa ndene. Lajeng waoske kitab suci Al-Qur'an nyuwun kalih Gusti Allah kun fa yakun. Mila ibu-ibu nek putrane kok sakit waoske Al-Qur'an. Insyaallah nyuwun kalih Gusti Allah, nure Allah, rahmati Gusti Allah asyifa badhe dipun parengaken dhateng kula lan panjenengan sedaya. Nggih, mila kunci kula lan panjenengan sedaya mlebu ten swarga adalah percaya mengimani adanya Allah, mengimani adanya barang yang gaib. Ila kula lan panjenengan sedaya alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah lan nindakake salat. Nah niki kunci ten swarga nindakake salat. Wa atu zakah nek wis salat terus nindakake zakat. Niku kunci badhe mlebu ten swarga. Ya lagune Tombati dituthuk. Mila kula lan panjenengan sedaya kunci ning swarga adalah salat syahadat.
Mula ati kula panjenengan sedaya men boten tebih kalih sing kuwasa dielingke nganggo lagu tamba ati. Nek kula panjenengan sedaya susah nyuwun kalih Allah Subhanahu wa taala. Duh Gusti Allah mugi paduka paringana rahmat. Duh Gusti Allah paduka paringana ridho. Musik tamba ati.
pisan maca Quran samanane maca Quran samanane kaping pindho salat wangi lakonono salat wangi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kang saleh kumpulono kaping papat mikir wengi ingkang suwe mikir wengi ingkang suwe kaping lima wetengira ingkang luwe ira ingkang luwe salah suwijine sapa kita alakoni sapa bisa ngelakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi tombo ati onten gangsal kaping pisan maca Quran sak maknane diwaos Dzalikal kitabu la raiba fihi hudalil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Nggih mboten? Dados mendarmabatikan pikiran, tenaga, infak dan sedekah. Alhamdulillah. Mila panjenengan kolom sampun netepi dawuh Kang Maha Suci. Nggih, ibu-ibu menika namung ngelekaken dados panjenengan niku dielekke ben mlebu ning swarga. Nggih, dados ibu-ibu Aisyah menapa dene majelis taklim elek-elek gila nek arep mlebu ning swarga, do mlebu ning syarate piye? Syarate syahadat, salat, zakat, poso, haji lamun kuwasa. Alhamdulillah. Bahkan Basda Kulon Progo niku dereng wonten sing ngawiti zakat mal desa Kanoman. Amargi menapa? Zakat mal desa Kanoman itu meluncur lebih awal. Kula lajeng panggih Pak Kecu Heru Sutopo dipun panggihaken dhateng Bapak Bupati sakmenika Bapak Hasto. Lajeng dipun program iki sak Kanoman wis iso ngumpulke dhuwit semene kae. Ndah hebo nek sak kecamatan, ndah hebo nek ngantek sak Kulon Progo. Mila kula lan panjenengan nderek muji dhateng Allah Subhanahu wa taala, ibu-ibu, bapak-bapak sedesa Kanoman bisa menjadi pelopor adanya zakat mal yang ada di Kulon Progo. Amin ya robbal. Ini yang hadir ini insya Allah surga semua. Amin. Yang di rumah surga semua. Amin ya robbal alamin. Mila panjenengan pasrah jiwa dan tenaga, serahkan kepada Allah. Tiyang niku nek ahli sedekah, ahli weh-weh, mboten saya loka, mboten saya melarat ning mah saya kebak. Amin ya robbal. Mang pados ngulama kiai sing cerak ro Gusti Allah, apa saya melarat? Mboten, saya dicerakke rezekine. Wa sabit adamakum. Mila niki mangke sing rawuh TNI, Polri, guru, PNS, petani, pedagang, kula dongake sedaya sukses semua. Amin ya robbal alamin. Sing pensiunan kula dongake tawil umur, berkah ilmunipun, berkah rezekinipun, mustajab donganipun. Amin ya robbal alamin. Mila kunci kula lan panjenengan sedaya urip ning alam donya niku adalah sangune ibadah. Nek ngibadahe apik direken apik, nek salate apik direken apik, nek salate bolong-bolong ibadahe ya direken bolong. Lho kan repote wong garap sawah, salate sawaya waya. Apa maneh anake nangis durung salat ngakune. Wah jujur nek bodoh jeneng. Jujur Pak, wong lengklengki sesasi ora jujur dosa gitu.
Lah mila panjenengan kejujuran adalah modal utama. Wong sing jujur dijatah Gusti Allah mutakin, sing dadi wong takwa dijatah neng warga. Menika surat Al Imran 133. Nek sing diwaca anak wedok niku surat Al-Baqarah. Nggih. Anake wedok maca Al-Baqarah, mbahne kakung sing ikror, nggih mboten? Bapakne sing ngaji. Nah, ibu-ibu bapak menika sing dijak ten warga. Nek jenengan mlebu swarga sikik kasiran dikaweran swarga. Mlebu bleng. Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek swarga dulu. Wah, mila polisi tentara itu besok surga dulu, Bu. Amin. Pak Guru Bu Guru surga dulu. Amin. Petani pedagang surga. Amin. Nggih. Ning panjenengan ana syarate pedagang sing iso mlebu ning swarga. Wonten syarate napa? Sing ngendika jenengan lho. Lho mboten ngurangi mboten nambahi. Syarate pedagang mlebu swarga lomo. Pokoke angger lomo swarga. Ikhlas. Ana wong tuku brambang sekilo tambahi 2 siung. 2 siung kurang tambahi siungane jenengan. Copotke. Mesti pedagang laris. Kula panjenengan sedaya petani ben sukses pripun? Akeh sedakoe. Panen melon rasani. Panen lombok rasani. Nggih. Mila panjenengan niku sing petani-petani iki sesuk mahle mlebu swarga mbangane pegawai negeri sikik petani, Bu. Sing matur ki ya pegawai negeri. Endi ana pegawai negeri dundum bayare dientekke? Endi wonten? Mila kasiran ora iso dundum dadi pegawai negeri, kula tani. Kula nandur oyong, nandur kimpul, nandur lombok men iso ngrasani tangga teparuh niku fasilah esuk li arep mlebu swarga. Nggih mboten? Nah, mila sing petani-petani jangan berkecil hati. Yatim piatu tiada ayah, tiada ibu. Jangan berkecil hati yatim piatu, besok lim mlebu swarga luwih sikik dhewe. Amin ya robbal. Kunci swarga donga sing mustajab. Donga yang mustajab 1, naimun saimun, dongane wong kang nindakake poso. Nek jenengan poso jak padu bojone wangsulan, Mas, aku agek poso. Nek ra basa. Nek basa Mas kula nembe siam. Nek arep dijak padu naimun saimun kula nembe siam. Bapakne poso, ibune ewek. Bapakne bilang imsak. Imsak niku apa artine? Imsak apa artinya? Bendengan mie dianget mendino masjid langgar surau kata-kata imsak, irhamna ya arhamar rahimin. Jenengan ngendi kok mawon teng bapakne meneng mawon. Kok dibaleni meneh imsak. Ibune ora dong. Ya ini kok muni imsak kira sadurunge adzan subuh. Bapakne muni meneh kowe iki sing radong. Imsaki artine ngampet, ngono lho. Ning jenengan kon ngampet radong. Maknane poso iki ngampet ora padu, ora nesu. Dong nggih? Dadi anasaimun. Wah meneng cep. Ya engko tutuke sore bar magrib wae. Apa do wae. Nah, niku doa sing mustajab naimun saimun dongane wong poso. Doa sing mustajab kaping kalih donga wong sing diina, diece. Wong diina diece niku mustajab dongane. Tanpa kamu hidupku tak berarti, tanpa kamu hidupku terasa sunyi. Aye. Bapak iki mbiyen gak rung duwe ibu-ibu, wah wis apa-apa dhewe nggih mboten. Masak sendiri, cuci sendiri, tidur sendiri, tiada yang menemani. Nggih mboten? Turu mlumah kelingan weruh empyak. Turu mengkurep kelingan kelingan bantal.
Nek sing wong hamil turu miring semampir, turu mlumah kaya timbangan. Nggih mboten? Kaya napa nek turu mlumah? Turu mengkurup sing kaya timbangan. Mila ibu-ibu ku jerih payah, mila aja ngantek wani karo ibune. Donga mustajab ingkang kaping 3 adalah 2/3 malam. Nggih, 2/3 malam. Langkung-langkung jenengan wingi itikaf niku mustajab. Kaping sekawan doa yang mustajab adalah di antara duduk pertama, khotbah pertama dan khotbah kedua diselani duduk. Lan bapak-bapak Jumatan wonten khotbah pertama, khotib cerdas memberi kesempatan audien ben do ndonga. Pak Camat wargane men tentrem, rakyate men do makmur ndonga. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa di antara adzan dan iqomah. Adzan tekan qomat niku dongane ya mustajab. Kaping 6 doa ingkang mustajab tempat ibadah haji raudhah. Nah mila niki mangke Pak Siman Bu Siman niki mangke didongake benjang tekan Mekah Madinah ndongake kula lan panjenengan sedaya sing rawuh niki haji semua amin ya robbal alamin. Nggih mila tak dongake senenge dadi Pak Lurah mrono mrene duwe sawah, senenge dadi Pak Lurah banyak rezeki bisa yarah Mekah Madinah. Kurang njaluk kakangne Pak Lurah. Aja tido-tido kurang Mas. Nyoh ngono. Kowe ning Tabon ngurusi ibu. Mila kan ibu itu biasanya luar biasa. Nggih, mila sedulur-sedulur sing nang Tabon niku diuri-uri karang wong nang Tabon ki luweh Kang ngelan. Sing wadoh rong sasi ngetok pisan, sing nang Tabon ra ana ketoke nggih mboten. Esuk nukoke tempe benguk, sesuk-esuk nukoke growol, sesuke nukoke monte, sesuke nukoke gethuk nggih mboten. Lah mila ibu-ibu sing do gemati karo maratuwa mumpung isih nah nek wis mati nah bondo ditinggal. Mila kan rambute wis dadi putih mertandake wis arep untune wis dadi ompong mertandake wis arep pinter-pinter ibu sing rawuh niki nggih. Nek rambute putih mertandake sarep mulih mula rasah disemir. Nah, rambut sing putih niku sesuk nek jenengan mlebu ning swarga kok peteng mencorot oleh sinare Gusti Allah, peli. Wah, kemebiar. Mula sing rambute wis putih alhamdulillah. Sing rambute rong putih ya alhamdulillah. Alah Mas, kowe iki sik enom rambute sik ireng, disyukuri alhamdulillah. Sing putih ya disyukuri wong jalaran ngenteni putih ki nggih suwe nek ra bakul labur ya suwe. Labur sunggi ya putih. Nah, lah kula lan panjenengan sedaya muji syukur kalih peparinge Gusti Allah. Donga sing mustajab kaping 8 inggih menika yatim piatu. Nomor 9 dungafa fakir miskin. Mula nek tetembungan fakrun niku maknane lemah. Fakrun bahasa Arab lemah. Nek miskin ora duwe, nek fakir miskin wis wong lemah ora duwe. Mila nek jenengan niku nek bapakne wis ra produktif dijenengi ora fakrun ning pekir. Bapakne wis pekir. Pekir ki wis ra iso apa-apa. Jak macul wis ngodak, ngadeg. Jak ayab-ayab telolong, jak mlaku gruyu. Nggih mboten? Wis repot iki putu wis ora kuat angkat junjung. Lah, ten kawal ndaki terjadi yuswane 9 dosa kalih rabi meneh, Bu. Nggih, pun kula aturke, nggih. Mbah, nderekke sinten? Ah nggih, kula kiambak, Mas. Si Mbah yuswane pinten? Nek mboten salah nggih 9 dosa kalih. Sing ajeng rabi sinten, Mbah? Ah nggih, kula. Anjuk si Mbah kok rabi niku pripun? Ah nggih kanca greneng. Ya nggih kanca greneng karepe Mbah iki. Nah, sing wedok nyelemos niku nek ra kuat ngadeg kula deke, Pang. Lah, di sekolinggo ngoten iki wis ngadeg wis dideke. Mlaku ya dibayang. Peda-pedae dek piyambake niku piyai ngiripening mriki. Mantan pensiunan
nggane napa niku? Kereta api. Ya, ini can bayare oke. Nah, hebat. Lho kula lampinan sedaya nggih. Niki nyuwun kalih Gusti Allah donga sing mustajab wonten songo niku wau dibundeli nggih. Ampun ngantek kesupen jenengan songo kelingan papat pun alhamdulillah. Mila panjenengan ajeng kesah ten peken bismillahirrahmanirrahim. Kondur alhamdulillah disyukuri alhamdulillah. Mila kula panjenengan dielingke maca sholawat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, sesungguhnya Allah dan malaikat juga bersolawat kepada Nabi Muhammad. Gusti Allah ndawuhake padha ilinga fadzakir anta mudzakir. Nggih. Allah bidzikrillah do zikira. Mila nek panjenengan zikir ila qulubihim hati akan tenang. Mila tiyang zikir niku nderek dawuh Gusti Allah, ora kok zikir dilarang. Mula nek aliran-aliran Islam sing enggal-enggal niki sing memecah belah aliran Islam sing keras niku anti dzikir, ora gelem dzikir. Dzikir niku le muni bid'ah, ora ana tuntunane. Urung gelem maca Al-Qur'an surat Ar-Ra'du. Buka Al-Qur'an surat Ar-Ra'du ala bidzikrillah. Urung dong buka surat Jum'ah ayat 9. Fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh. Apabila telah ditunaikan ibadah salat Jumat, maka bertebarlah fil ar di muka bumi Allah untuk mencari rezeki halalan toziban untuk anak dan istrimu. Alhamdulillah. Yuk ibu-ibu do sami zikir toh? Nggih, maca selawat. Nek wong ora gelem maca selawat, ampun ngarep-arep oleh syafaate Kanjeng Nabi mo. Selawat ki wajib. Wong salat maca selawat. Wong adzan maca selawat. Wong arep disupitke maca. Wong arep mlebu ijam maca syahadat maca so. Wong arep ijab maca so. Lawat arep mbeleh kewan maca so. Lawat. Mila kita jalin persatuan dan kesatuan umat Islam dengan adanya halal bi halal. Nggih. Mila kan kula panjenengan dielekake nganggo singir-singir menika kula lan panjenengan men do sambung marang ayate Gusti Allah. Islam dawuhake nek anak putu Adam wis do mati, putus ngamale min salasatin kejaba terung perkara siji anak kang soleh lan soleha. Niku mustajab tekan karo wong tuwa. Kaping kalih bondo sing didharma batiki ning dalane Gusti Allah. Kaping tiganipun ilmu yang bermanfaat. Mila bapak ibu sing dados guru bersyukurlah. Tidak ada orang yang pinter pandai jadi pegawai negeri TNI Polri melalui harus lewat Pak Guru Bu Guru. Alhamdulillah. Mila kula lan panjenengan sedaya nggih niku dielingake nganggo maca syair nggih. Salatullah salamullah iki gliak-gliak dadi le joget mondo angel niki. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Omah gedong magrong-magrong kendaraane kinclong-kinclong. Bojo ayu moblong-moblong ditinggal mati dipek. Pinter dipek wong. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Gedang kluthuk dipangan uler sing do ngantuk nek turu ngiler. Gedang kluthuk dipangan codot sing do ngantuk nek dandan lomprot. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
gedhong ganyong nggo tutup ngliwet bathuke nonong lambene pinter lambene cupet gedhong ganyong nggo tutup ngliwet boyoke bentoyong ra kuat ngampet salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Omah gedhong magrong-magrong kendaraane kinclong kinclong bojo ayu moblong-moblong ditinggal mati dipek wong bojone ayu mati ditinggal mobile ditinggal sapine ditinggal manuk emprit tinggal manuk tilang tinggal jalak oren tinggal nggih mboten kalung tinggal ora ana wong mati kalung digawake nek wong Islam manuke gandul Pak nah gelang ditinggal lah sing tekan apa amal jariyah tekan karo Gusti Allah lir kilatullah manjing swarga tanpa ana hisabe kaping kalih jenengan le mbiyayani putrane jenengan nyekolahke panjenengan niku ngantek dadi Pak Polisi kados Pak Dansek putrane disekolah ngantek kados Pak Dan Ramil putrane disekolahke kados Pak Camat Pak Lurah niku amal jariah tiang sepuh Pak Dansek Pak Dan Ramil Pak Lurah panjenengan sedaya mlebu swarga amin ya robbal ngalamin. Mila kula lan panjenengan sedaya mboten tida-tida kalih tiang sepuh harus menghormat nggih digemateni biyen sing gendong sing momong wis ngantek apa mawon anak niku bebudene wong tua dereng selevel dereng imbang. Mila kuncine wong mlebu swarga wonten 9 sakniki pun jam 11 kuat jenengan kura sing ra kuat nggih mboten jalaran panitia ana wedang putih jenengan oleh aqua kayane ya udan ning kok gawa bios nggih. Lagu penutup musik pepeling namung nggih guyon santai mawon Kang Kasiran Klina guyon. Monggo kita lagu pepiling ngelingake ben urip ben berkah. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aldan wis mumandang
makaten katur dateng Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat, Bapak Lurah lan warga sesepuh bini sepuh para ngalim para ulama wonten ing Desa Kanoman. Gumyak nggih Bu nggih. Ora ana wong ngantuk ming ngahir-ngahir jenengan garger-garger nggih aku sing kecegunen. Nah, alhamdulillah niki warga Kanoman insyaallah rahmati Gusti Allah diparingke do paring pangapunten lan nyuwun pangapunten. Tak aturi lenggah riyin tak dongake panjenengan gesang berkah dongane ijabah amin ya rabbal alamin. Wa barakati wa karomati umul Quran wa syafaati Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. Shiratal mustaqim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Duh Gusti Allah dat ingkang maha midanget, dat ingkang maha rahmat, dat ingkang maha rahim. Ing kesempatan dalu menika warga Desa Kanoman khususipun lan umumipun warga saha kiwa tengenipun masyarakat kaum muslimin muslimat sami berbondong-bondong berduyun-duyun wonten ing halaman Bali Desa Kanoman ingkang pun sepuh panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Dan Sek wonten kaludangan dalem menika munajat dhateng paduka sejepang bayi kasanan lan Bapak Ibu sedaya mugi paduka paringono rahmat paduka paringono ridho bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah mugi paduka paringono barokah, paringono lari ingkang soleh lan soleha, paringono rezeki ingkang kathah, putra ingkang berkah, rezeki ingkang barokah, menawi turah kagem kuliah, menawi turah kagem jarah wonten Mekah Al Mukarramah, Madinah Al Munawwarah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wabil hajati Bapak Siman, Ibu Siman, mugi-mugi anggenipun ibadah hajun tanah suci dipun paringono gampil, pun paringono sehat, pun paringono kuat, pun paringono lancar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah mugi-mugi pinanipun Bapak Camat, Bapak Dan Sek, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil menapa dene Bapak Lurah, mugi-mugi dipun paringono berkah, rezeki ingkang kathah halalan thayyibah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ingkang TNI Polri, guru PNS pegawai negeri, perangkat desa pun panggilipun karir lan jabatanipun, pun paringono rezeki ingkang barokah, ingkang petani lan pedagang pun paringono rezeki ingkang kathah lan barokah. Ibarat perdagangan lan tabur ingkang boten nate rugi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ingkang pengusaha wonten ing Desa Kanoman paringono berkah lancar laris ya Allah. Ingkang tetanen menapa dene medis dokter perawat lan guru menapa dene sanesipun paduka ijabah danipun ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah mugi paduka nampi amal jaripun tiyang sepuh kula panjenengan sedaya piyambak-piyambak kang sampun kula penrah kula panjenengan sedaya nalika tasih alit dados tiyang ingkang berakhlakul karimah ingkang cerak dateng paduka ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah mugi-mugi bapak lan ibu ingkang TNI buru menapa dene pensiunan tansah paduka berkahi di Allah paringono rezeki mustajab rezekinipun barokah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah dat ingkang maha midanget namung dateng paduka kula nyuwun lan namung dateng paduka saged ngabulaken Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Minal maqbulin lahumul Fatihah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi Bapak Ibu ingkang gadhahi hajat mugi Allah ngijabahi menapa ingkang dados hajat panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.